Jalan bae ya. Genep. Ngairane ya.
Oktober ngono, Bang. Entah. Ukur-ukur ya. Makadam, pas lewat Makadam ini. Kasih tahu lah iso. Ya mau kemudian ini. Bisa ngajak orang.
Kalimantan. Terus. Ya, Ketemu perkara sapa kae? ID. Cuma syuting mbahnya darane porno ndak oleh di anu. Jagang ngono. Kan Terus ditumpaki jeblok. Garam 10 juta terus mampir gene Endri kan batu Tambang Ruhat. ya enggak engkol iki kasih seten engkol wae. Ora usah Kang. Jos. Nganti patel iki karepe disistik kaya Munggah nih. Nih, munggah. Agar syuting iki beahan ter dhewe wetan. Tenan syuting suarane satko anu Oh ya ayo apik. Aplok-aplok. Penali. Ndete lho. Kalian anu. Nanti ya wene aku ya ngono. Itu kono. Anu, Bang. Anu nek IPL manu. Iya. Ngono. Lah ning ndi? Ya, Ditulak uyah kaya bahaya ngono. iki kan, Mbak. Iki sahur kali titik-titik ya tamanono ya rupa to. Ya gue ora tak anu sahur ya. Dia. Ngapung takon. Hop, Eneng ya takok apa wani. asik berarti. Alhamdulillah bagus. Terus tok munggah titik aja. Ini. Tarik munggah titik. Ngabur ora apa-apa. Deplok ning kono ya, budak. Ora apa-apa ning kono. Jos. Jos. Iki diantar dini ora santai ngono kuwi iki. Langsung diantar dini mak ngene kok. Rumane kuning di. Arep mari Pak Cilu. Ora parah. mentore adoh. Ini atur titik nonton. Pangan titik nang atur tengah paralon. Hanya telung. Lah wis rada bening ngono ku ketok. Apa?